sak jam-jame pokoke sing duwe omah kae. Sing duwe omah sing nata rokok. Sing di omah ya super. Aku ngomong lu. Selak dinggeni. Sing ngomong kono dhewe. Ya kae, malam Jumat lagi. Wae ngumbah keris. Dipending sik. Sing duwe iki padha-padha iki. Rai sik. Jamono. Jamono piye? Poso kurang sedina. Kapan to posan iki? Besok. Hah? Enggak to. Setu. Sok ben poso, sengkakne sik.